Piye? Piye kan? Masuk kita ya, Pak. Masuk, Pak. Nggih. Nek karo Akbar yang ganteng iki. Ah. Monggo, Mas. Monggo, monggo. Ah, monggo, monggo, terus, terus. Ben, aku dibully mbok Ben. Aja nyebut-nyebut kuwi ndek enek ning kene kaya disebutno. Ah, ya Allah. Nek gantenge ya ganteng iki. Lah iya. Aku cantik enggak? Aku cantik enggak? Nggih, cantik no cewek. Iya cantik. Iya. Sampean suka mbek aku ndak? Yo nembe wae tepung kok mosok wis. Ndak, maksudnya ada rasa-rasa gitu ndak? Nggih belum no. Belum. Mas, lagune anu ae Mas, pas kibra ngono kae lho Mas. Pas arep metu. Aja lagu melo ngene iki. Nek saumpama sampean nek saumpama sampean ngono jadi pacarku. Sampean mau ndak Mas? Di gelem kok di duwe elep. Persiapan no. Apa? Waranggono sanduk niken tak aturi jumeneng sedaya. Ya. Gandeng awake dhewe ketemu karo anak wedok nembe iki telat ora apa-apa. Wah, telat ngopo? Lagune Jamrud, Cok. Iki mergo iki dipesen saka netizen-netizene Sutresno. Marang Niken Salindri iki kon ngaturke lagu ulang tahun mergo anak wedok bubar ulang tahun yang ke-16. Diaturke Jamrud, selamat ulang tahun untuk Nduk Niken Salindri. Wah, ya, yo ngadeg kabeh. Yo, Cak, yuk. Ayo ngapa? Oh eh, oh eh, yo. Ya. Ya, yo. Ayo gamelane monggo. Ya. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah selalu yang ku beri bukan tambang sedih, bukan seikat bunga atau puisi, juga dalam hati. Bukannya bali atau tak mau bermodal ini nyanyi lagu daripadamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu sampai tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Terima kasih, Bunda Dwi. Hari ini hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah selalu yang ku beri bukan tambang sedih, bukan seikat bunga atau puisi, juga dalam hati. Bukannya bali atau tak mau bermodal ini nyanyi lagu daripadamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu sampai tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Tetap berdiri teman-teman semuanya. Nduk Cahyu, selamat ulang tahun yang ke-16 ya, Cahyu. Terima kasih, Pak. Heeh. Ampun nangis toh. Ora, ora nangis aku, ning terharu. Mergo kowe mbiyen kenal aku ket cilik, ket jaman si umur pira kelas 2 SD ya? Kelas 2 SD. Cilik kae kowe mbiyen iki sing ngedusi aku. Nggih ta, Bu? Lho lho. Ketoke. Nyewoki to, nyewoki to. Lah yo ngedusi karo nyewoki. Saiki tak cewoki apa piye? Ora, aku bangga dengan kamu. Saya kenal kamu sejak kecil dan sekarang menjadi seorang waranggono yang hebat, multi talenta dan banyak penggemarnya. Amin. Panjang umur, sehat selalu, Amin. sukses selalu, semakin Amin. Terbang tinggi. Raihlah cita-citamu setinggi langit. Nggih, pangestune, Pak. Ah, iya. Bapakmu mung iso ndongakne ngono. Nggih. Karo iki menehi wayang nggo kenang-kenangan. Aku duwe wayang iki ya ngur siji iki. Lah niku kathah noke. Sing ngene iki siji iki. Niki namine napa? Jenenge wayang. Inggih, niki lho. Heh? Asmane, asmane. Iki dijenenge sapa-sapa iso, Nduk. Niken Salindri mawon e. Iya. Ngopo sebabe kok nganti mekutha iki? Iki jenenge ratu. Ngerti atine ratu? Ora tuku, mergo iki tak gratisne nggih kowe. Nah, iki ora tuku nggih. Ratu tegese sampean iso dadi wong wedok yang luar biasa dan bisa ya mengayomi semuanya saja dan menyenangkan semua netizen, netizen penggemar-penggemar kamu yang selalu mendukungmu di belakang. Amin, nggih. Ya. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, sama-sama. Benjing nek jenengan ulang tahun mengke kula kado. Aduh apa? Nggih, rahasia pokoke. Oh, nggih ben kowe ngucapne ulang tahun karo aku lak ya telat. Telat. Jenengan ulang tahunnya kapan ta, Pak? Lah ki piye to ki? Lah pakai ngirimi video aku, Pak, selamat ulang tahun monggo wis 40 dina kepungkur. Heeh, wae kelingan aku. Oh ya, Nduk, makasih Nggih, ya. lah niku bulan pinten? Oktober. Oktober tanggal Ora tak kandhani kok ndak kowe ora kejutan. No. Oktober itu seorang laki-laki ketika lahir di bulan Oktober itu biasanya bijaksana dan tanggung jawab. Ngomong. Ora percaya. Tanggal 9 Oktober. 9 Oktober. 9 Oktober. 9 ki angkane paling dhuwur dhewe, ora nek sing ngalahke. Oh sik, aja ngalih sik, dokan. Aja ngalih sik, iki nyanyi pisan engkas gen seneng. Nggih. Para Niki wayang niki kan mahal to, Pak. Ya. Benjing jenengan nek ulang tahun kula hadiah sing lebih dari wayang, Pak. Oke. Sekirane paling murah mobil lah. Weh, alhamdulillah. Engko mek brosure tok. Wis ora Lah nggih apa-apa. ngertos nok niku. Lah ya wis ora apa-apa, aku ora mau kaya apa-apa, sing penting awakmu ki semakin kuncara, semakin kondang ki. Amin. Awakmu ki melu bungah, melu seneng. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, Sehat iya. selalu. Nah, saiki nembang bareng-bareng karo ibu-ibu Waranggono. Iki Nggih. kabeh. Ayo ngucapne selamat ulang tahun kanggo Niken Salindri, doan. Selamat ulang tahun, Mbak Niken. Terima kasih, Mbak Selamat Wiwi. ulang tahun, Mbak Niken. Aja bareng-bareng kaya wong arisan. Sitok-sitok. Lah jenengane ya lucu sih. Mary sindene Mary. Mary piye? Niken ulang tahun dikai wayang, dene sindene ulang tahun ora tau diwehi apa-apa. Beda, beda. Kan kowe dudu anakku. Lho, lah kula ngetutne jenengan terus lho, Pak. Niki Hah? sindene jenengan niku malah ngetutne jenengan terus lho, Pak. Nek pancen kowe protes, sok njaluk tak kado apa? Tak kado manuk. Purun. Purun jare. Purun. Rondone gelem jare. Ayo ayo ayo. Pokoke anu, ayo satu persatu Bu Dwi. Ayo ngucapin ora Oh, anak nggih, wedok. bareng Wis Allah. digawakne anu, digawakne gethuk lindri ya. Sampun. Pun Ya, kali makasih, tahu. makasih ya, makasih, hebat hebat hebat. Wis tukokne gethuk ae. Iya. Wis ben dina mangan gethuk bareng. Ya beda to gethuk Solo karo gethuk Kediri. Nggih, barakallah fi umri, Nduk Niken, sehat selalu, panjang umur. Pokoknya doa terbaik, tambah sing apik-apik, Amin. mundak pinter, mundak sukses. Sampeyan sayang gak to, Bu, mbak aku? Sayang. Sampeyan kan ya koncoan karo Tata, Tata. Padha kaya anakku dhewe, heeh. Ayo Utsa. Selamat ulang tahun, Dek Niken. Makasih. Nganggo bahasa Indonesia genti cah milenial. Ye, selamat ulang tahun. Semoga semakin sukses. Amin. Happy birthday suyu kalau. Suyune sapa? Ah ya. Ya terus anu sapa iki? Mbak Iki anu Hana. sapa jenenge? Mbak Hana. Hana Hana lagek pisan iki to awakmu melu ning Nganjuk to. Nggih. Untuk memperkenalkan semua masyarakat di sini, ini adalah sinden baru Dwi Jolaras Indonesia, Mbak Hana Loka dari Kota Wonogiri ya. Nggih, leres. Ini luar biasa, luar biasa, luar biasa. Ini mau sore mau nayub bareng ya iso joget. Gentang, wah luar biasa. Iki nek ora nyinden Bu, Pak, nganggo jilbab. Lu mau weruh dhewe. Iki ngibadahe kuat. Mau sarunge nyinden ngisaan. Sesuk delokon bar nyinden mesti subuhan. Senggol wong lanang ngono, astagfirullahaladzim, ya Allah aku dosa. Senggol wong lanang, ya Allah aku nyuwun ngapura, bareng dikeloni meneng ae. Maksudnya iki dikeloni bapake ngono lho, mergo suwe ra kewetho. Ayo Han. Nggih, wilujeng ambal warsa Bude Niken. Kok iso bude? Kok iso bude lagi sik bocah lho? Larah-larane wonten nggih, Bude. Kok iso larah-larane? Larahan iki yang Larahan ki ora sampah lho. Lah ya sampah lho. Larah-larahe, Nduk Han. Mengke dispil mengke mawon. Oh ya, piye? Nggih. Kok iso kowe nyeluk iki Budhe iki lho? Nggih, amargi calon maratuwa kula niku. Heeh. Adikipun Mbak Niken. Wis arep rabi. Ah, iki pacare Druwendra apa? Eh, wis arep rabi to? Mboten, mboten. Wis pupus harapanmu, Cel. Ngombe racun ning kowe. Wis, ngombe racun. Ingkang Wis arep pundi, rabi, Pak? Jel. Ingkang pundi? Kae lho sing rambute gondrong kae lho, kok asine omong karo aku, "Pak, kula asine ngesir Hana," ngono kuwi. Nek ora wani omong tak omongke. Nah iki wis kacau iki wis sasat. Gagal. Oh, niki tesih single, Mas e. Oh, sing single. Nggih ketingale kalih niku mawon. Eh. Luwih ceking. Oh, le ceking. Nggih. Oh, Wis idamane dalang wae kok. Nggih. Ah, iya. Mboten menika namung guyon. Nggih. Eh, Wilujeng tenanan ya Ambal ora apa-apa. Warsa, Mbak Niken Nggih, Salindri, terima mugi-mugi kasih. diberi kebahagiaan dan Amin. keberkahan dalam hidup. Nggih, salam kenal nggih. Baru pertama kali niki, Pak. Nggih. Oh, ketemu ngono. Mbak Niken. Iya, jos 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 jos. Kae rondone kae ngomong cangkeme ya. Eh, rondo niku dongane mandi lho, Pak. Oh iya, rondo suci kok kowe ya. Kowe rondo suci itu, rondo syariah Lah, ya toh. nggih. Dungane mandi. Sari. Sari, rondo suci, susune sak panci. Buat Mbak Niken, Dik Niken, semoga sehat selalu dan bahagia selalu. Amin. Terima kasih, Mbak Wiwi. Ayo sebelah kae, No. Ayo, No. Ndongakne napa nggih? Kula ndonga nggo awake dhewe ra mandi iki, Pak. Loh, nek ndongane wong liya malah mandi. Mergo ketulusan dan keikhlasan. Nggih, happy birthday, Dek Niken. Wish the best for you and I wish you get the best Best. wishes for you. Oke. Yes, thank you. I hope you long life and stay healthy and beautiful. Thank Thank you. Thank you, Mak. Yes. Iya, pada-pada, Nduk. Oh. Oh, iya. Ayo anu Dita, ya. Selamat ulang tahun, Nduk Niken. Terima kasih, Mbakku. Semoga tambah sukses, Amin. rezekinipun lancar, Amin. sehat selalu. Amin. Selalu diselimuti kebahagiaan. Amin. Ayo sing pinggir dhewe sinden Rai Naga, ayo. Hai, konnichiwa. Yes, kimochi. Eh, kok kimochi piye to? Ara-ara. Kimochi. Selamat ulang tahun, Dek Niken. Terima kasih. Semoga panjang umur, sehat selalu. Oke, terima kasih, Mbas. Kok bas piye to? Mbak ora Mas ora dadi Mbas. Oh, kowe kok ngerti to, Ken? Eh? Kowe kok ngerti to wong sakmene kae bar kapusan lho. Dikira kuwi wedok mau nguyuh ning kamar mandi ditutke karo Pak Lah Wopo lah sapa lah mau. lah lah, nyat ya wedok lho, Pak, wong aku wae salen bareng karo sinden-sinden. Eh, lah wong aku iki Pak Womo omong aku, "Mas Kang, kok kula kapusan, Mas Kang, kok." Lah, Napa to, pripun? Pak? Kula ngetuni sinden jenengan sing niku lho. Lah ngapa? Kula terne teng kamar mandi, tak kira nek wong wedok jebule nguyuhe ngadeg ngono iki nek ngomong Pak Wo. Kok aku wedok kok wedok wedok wedok. Aku ki lho saiki dedemenan anyar lho, Pak. Sopo? Mas Ipan Mas Joko. Eh, tukang syuting wah keparat kowe wedokane. Oh alah ngono to, Pan. Saiki mainmu banci to, Man? Eh, wedok. Ya, terima kasih semuanya. Yuk nyanyi bareng kita yuk untuk bergembira dan menggembirakan masyarakat wonten ing Kentong. Kedung Suko. Yo lagune Lewong karo apa ngono rong lagu engko lagi Niken Salindri Sendiri Berdiri. Oke, yuk monggo Cok Dwijo Laras Indonesia yang sangat kucintai dunia akhirat. Iki komplit banget ya kanca-kanca ya. Ditambahi belahan jiwaku, Pak. Oh iya. Mendem matane. Ndarane aku mendem ya ora, sing mendem sapa ndek iki? Ning Kalimantan sing mendem sapa? Cah loro kuwi lho. Wah, jan. Ah, aku lagi ngerti ya, Gun. Kuwi ya tukang esan ya ngono, kuwi ya mendem wis ora apa-apa ya. Ah. Ya, lagune yuk kaya apa? Kita ramaikan malam hari ini. Yuk, kaya apa? Lewong dan apa lagune terserah. Yuk, dados. Iya. Weruh sliramu jejer dheweke. Anjuk tresno nerasune asmara. Lali aku yen nanging ora iso liya. Wis liya tresnaku apa wis liya dadi bojoku apa bojone. Bola-bali manggawe rasa. Sekali lagi lali janjine wonten pamundhut. Saking Pak Yanto Gempol Cablek nuwun lali janjine. Nenono. Ah, mikir, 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 mikir. Makasih. Yo lenggah sedaya riyin kula tak maca pamundhut. Niki wis ngadeg ya. Ah ya wis. Jelas siap. wau, kula mboten angsal lenggah. Ora entuk, ora entuk, ora entuk, Lenggah mawon. Ora entuk lungguh. Mergo iki pamundhute akeh banget iki kan kudu bisa membagi waktu. Nggih. Heeh. Ngaturke salam sik kanggo warga masyarakat Ngaten. yang semuanya menunggu kamu datang malam Nggih, hari ini. ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sedayanipun bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami lenggah, ingkang sami mirsani dhateng live streaming. Sugeng dalu sedayanipun, mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan panjang yuswanipun. Tansah pinaringan sehat wal afiat. Mpun. Sampun. Nah, Sampun. ya. Sampun saiki menghibur. Nah. Niki acarane napa to, Pak? Acarane bersih dusun. Oh, bersih dusun nggih dongane ngoten niku wau. Nduk Ken. Nggih. Kene iki mung sak dusun lho. Wargane ngurus 100 pira ngono ning iso Oh, nanggap mila to, sampean. Pak? Iya. 100 pira? Heeh, wargane Urunane 100. 100. 100 nek dikali ping 100 10 juta. 10 juta. Heeh. Lah kamu kon jenengan tok lho 100 juta, Pak. Kowe karo ndilati genset apa piye? Oke men ya ora. Ora lah, ora enggak. Tapi nggih alhamdulillah berkat Tuhan Yang Maha Esa. Iya, heeh. Nggih to, Pak. Heeh. Kula kalian panjenengan saged napa hadir teng mriki teng desa teng Kentong. Kentong. Heeh. Kentong pundi? Kentong Kedung Soko. Kentong Kedung Suko Nganjuk. Sukomoro kecamatan. Sukomoro Nganjuk. Heeh. Nggih. Ngopo kok kene dijenengne kentong? Teng napa? Biyen ki urung enek anu ki lek celuk-celuk nganggo kentongan. Tung tung nek nyeluk kancane mergo adoh. Tung tung. Nah, Mula rejaning jaman dijenengke Desa Kentong. Oh, Kowe rong ngoten. tau ngerti kentongane Pak Wo to niku niku. Sak pinten, Pak? Gedhe. Kentongane tabuh so dung dung ngono kuwi. Kentongane Pak Wo ning ngarepan omah mau. Wah, pundi to Pak Wo, Pak? Kula pengen delok kentongane jenengan, Pak. Kentongan niku to? Iya. Alat niku to. Heeh, alat pukul. Sing biasane damel ronda malam. Betul. Heeh. Lek ronda malam lek kentongane cilik. Nek Pak Wo kentongane gedhe. Oh. Gedhe karo cilik ki suarane beda. Ayo lek nyangga piye, Pak? Digandolne. Nek nggih mlaku iso kluntung kluntung. Ya digandolne ning nggon anu no, ning nggon anu nggon apa jenenge cagak ngono perkarane. Oh, ngoten Nek to. cilik kan suarane tok. Nek gedhi, nek sedengan, sedengan. Tung, tung. Nek cilik tok, nek sedengan tung, Tung. nek gedhi. Dung, dung ngono kuwi. Heeh. Nek gedhi, Pak. Arung tau roh kentongan gedhi. Gedine ya pala semono kae sak ngene Pak Wo kuwi. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin saged kepanggih jenengan. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ngopo? Niku wau sampun dikei surprise lagu napa Jamput. Jamrut. Jamrut. Jamrut, heeh. Nggih, Jamrut terus kalih pun diucapne diparingi wayang. Heeh. Kamangka wayang niku setunggale kan mahal to, Pak. Mahal, mahal. Lah nggih, niku wayang kerdus napa mboten, Pak? Kulit to, Nduk, mosok tak kene sampean terus kerdus ya aku malu to ya. Kulit. Heeh. Apa kulit nggih, Pak? Kulit saka kulit. Nggih, niku lek didol pinten Pak regine, Pak? Sakmono kuwi ya sekitar karo tengah juta. Oh nggih. Benjing kula gadekne, Pak. Ya Kula ora payu. butuh ya, Pak. Ora payu digadekne. Ah, mboten payu. Heeh, pasangan yang nggon kamarmu ngono, setiap kamu mau tidur pasti teringat dengan Pak Anom Dwijo Kangko. Oh, nggih, Bapak Pak. saya, ngono lho, Oh, bapak nggih. saya. Kan mikirmu bapak, bapak karo bapak. Ora usah Nggih. mikir pacaran, mikir Mboten lho, Pak. Ora Kula ya. jomblo sakniki, Pak. Ya, betul. Betul ora usah mikir wong. lanang. Nang pacaran mbek aku gelem renang. Walah seliramu malah wong picek iki piye to, kan? Iki. Lah nggih to, Pak. Ngopo? Lek nanang ki pamane dolan mbek aku ngono wong wedok endi sing gak nglirik? Gak enek, Pak, sing lirik, Pak. Oh iya bener. Setia, Pak, wong kaya nanang niki, Pak. Setia. Diculne ning alas ae kewan ra nek sing gelem mbek Ora nanang. nek sing doyan, heeh iya. Heeh iya, luar biasa ya. Heeh. Nggih, Pak. Heeh, iki pamundhut itu kayak banget ki, Nduk. Napa kula wacane? Ya wacane ya iya lho. Lho. Nah. Niki mboten enek yotone to, Pak. Ono. Ono ning jero mesti ono duwite. Ya. Assalamualaikum Pak Dalang Ki Anom Dwijo Kangko nyuwun lagu Gubuk Asmara dan Sugih Tanpa Bondo. Sedaya tanpa aji saking kula Pak Sadimin Kentong tukang ajan Masjid Al Falah. Wah. Ngerti, Pak? Tukang adan yang njaluk sugih tanpa bondo. Heeh, iya. Masalah. Tukang adan. Lah niku tulisane tukang adan. Kuwi duwite ceblok. Lah, niki lho Pak. Heeh, ya. Niki Pak. Ya. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Kangko. Kula Pak Darwin Getas Blantik 35. 35 ya apa ngerti ra? Wedhus. Enggak, kok ngerti? 35 Wedhus. 21 21 jaran. Utuh. Napa? 21 12 jaran. Napa, Pak? Genggek. Apa itu, Pak? Eh? Itu apa? Genggek iki sing jual jasa kuwi Itu. lho. Pakan manuk Oh. sing bakul kroto kuwi lho. Oh. Iya. Itu namanya genggek. Iya. Berarti sone aku arep tumbas pakane manuke nggone apa? Bapak. Heeh. Pak tumbas genggek ngoten. Eh ora apa-apa cah cilik ora ngerti kok. Badhe nyuwun gending dadi ati Dewa Tresna Melati Rinonce sanes dumes. Heeh. Akeh men. Ngono ngekeki 100 kurang. Lah iya. Kon tuku kaset lho Nduk kuwi. Niki anak Rizky Gedeng punika kula. Gending. Oh nggih, gending. Gending kok gendeng iki piye ta? Gending punika kula kintonaken kagem sedaya pandemen ringgit. Monggo Pak pinarak dateng dalem kula mbok menawi lodang matur suwun. Kuwi wis tau nanggap Pak Kangko kuwi. Saking Pak Darwi, Darwi, Bapak Getas. Rizky. Getas. Nggih. Heeh. Iki cek sitok ki ya. Selesaikan sekalian. Ya. Lintang Asmara lali janjine saking Pak Yanto Cempul Cablek. Ya. Nggih, lali janjine wau sampun. Sampun. Heeh, ini juga ada permintaan saka warga kene kalian Mbak toko. Nyuwun Sidoasih ya, salam kagem seluruh warga masyarakat Kentong sedaya mawon ya. Iki enek sing nyuwun apa sing alus sik, sing alus sik, sing anu Ken. Ya. Dadi ati melati lirunce ya, iki lho melati rince apa dadi ati sik sing Dadi arep ati matur. Mawon. Ya oke, dadi ati Niki ya. ndamel bawa napa mboten? Ya nganggo bawa no, masyarakat kene iki sing dienteni ora mung ayumu ning ya suaramu, Nduk Cahayu. Nah, Tak kerpekan ya, Pak. Ora apa-apa, wong maca oleh kok, Nduk, wong sinden ki maca oleh, dalang maca oleh. Wong presiden wae pidato maca kok. Lah nggih. Ya iya, presiden sing pidato ora maca iki ngurus siji. Sinten? Gus Dur kae ora maca. Begitu saja kok repot ngono kae. Ayo jajal dibawani pelok barang ya. Nggih. Ya. Tahunan. Jamumu apa ae, Nduk? Bendina tanggapan awan bengi esuk sore kowe nguntal pil. Ora kesel suaramu ya ora kendho, ini jamumu apa? Jamune niku jenengan pengen semerep napa mboten? Ya pengen roh. No. Pengen banget napa? Pengen banget men apa kondisine awak sehat terus kaya kowe. Jamune niki lho, Pak. Apa kowe? Duit. Oh, duit. Oh iya bener. Nggih ta? Heeh, bener. Jenengan nek pomone awak usul niku kepeksa kesel ponan mboten saged napa mboten saged tangi. Nggih ta? Heeh. Terus jenengan niku enten calangan job 50 juta Pak Dalang niku teng daerah Solo. Jenengan mangkat napa mboten? Mangkat no duit tok. Lah, nggih. Berarti ampuh dhewe obat iki duit ya. Duit, Pak. Bener kuwi. Aku lara ki masuk angin. Ketika munggah panggung wis ora krasa lara. Lah nggih. Mergo dayane duit ya. Lah niku. Kula nggih, Pak. Apa? Asline kan niki wau kula kan sakit to, Pak. Heeh. Sakit batuk pilek panas, adem panas ngoten niku to. Iya, bener, masuk bener. angin. Tapi niki wau berhubung derek jenengan. Heeh. Bapakku dhewe akhirnya kula tekan mriki lho, Pak. Heeh, kowe lara. Padahal niki pun lunas. Tapi mengke bar keng mriki lho, Pak, semaput ketoke, Pak. Aja to. Aja ya, Pak. Aja semaput, sehat Dongakno terus. aku sehat ya, Pak. ya. Tak dongakne sehat awakmu, waras njaba jero ngasor mburi. Dhuwur ngisor ding ngasor mburi. Ngasor mburi iki bokong ya. Bisa Nduk Ken, Nggih. iki dapat salam dari Bapak Kepala Desa Kedung Suko. Oh ngaten. Sing ngasta bawat ana kene Nggih, panjenengane. salam balik, Pak. Nggih, Pak Suwono, nggih Kepala Desa kene nyuwun lagu Madiun Ngawi. Yo iki ana duwite. Oh nggih niki enten musike. Ana musike ana, tenang Oh, iya, wae. iya. Heeh, kene iki dalang milenial kudu nganggo musik. Ya. Matur nuwun Pak Kepala Desa Pak Suwono, mugi-mugi panjang umur sehat selalu. Amin. Kerjane anune pos rondo enggal dipun bangun nggih Pak nggih. Nah, nggih keamanane kampunge piyambak. Nah, iki uga ana salam untuk masyarakat Dusun Kentong dari Bapak Dewan Suprapto. Lah nyuwun gubuk asmara. Jangan lupa pasang wifi ANT net. Wah, nggih. Ini Mbak Evi, wifi ya nggih. Pak Samsudin. Wah, ya. Oh, nganu. Ngerti ora kowe? Tenan kuwi lho, Pak. Heh? Heeh, tenan niku lho. Udu ngawur kae lek Blitar iki Nganjuk kok. Udu, heeh tenan kae udu, jenenge padha, heeh. Dari Dinas Pemuda Olahraga Kebudayaan Pariwisata Nganjuk, Jogja Istimewa. Lirik diganti Kentong Istimewa. Engko lirike kon ganti kentong. Kentong istimewa. Nggih, matur sembah nuwun. Baju kesik no? Ya, sing alus sik. Marang dika ingkang Pripun, Bapak Ibu? Niken suarane sae nggih. Lah iki lho. Sae napa sae? Sae napa sae? Wis gek dibudalke Aja suarane. to, Pak. Suarane dibudalke nembang neh. Iki lek sampean kuwi kudu matur nuwun karo bapak karo ibu. Nggih napa? Anak iso dadi kaya sampean iki lek gawe ora mung waton gawe. Ning ana teknik, ana carane. Pripun, Pak, carane? Lho, takono bapakmu karo ibumu. Ketoke tirakat nggih, Pak. Tirakat. Lah iki wong lanang-lanang iki kudu ngerti. Ketika istri kamu mengandung jabang bayi, rewang ana tirakat poso Senin Kemis nganti laire jabang bayi. Engko lek lair wedok kaya niken pinter, cerdas, hebat. Lah ora, bojone meteng tuwek malah ngondol. Lah piye dadine anak ora? Berarti anak bisa sukses itu tergantung juga dengan orang tua. Betul. Cara mendidiknya, cara dia apa, cara orang tua tirakat. Betul. Terus apa jenenge, wong tua iki ya kudu napa, Pak? Biasane sopan santun. Ya, uda negara tata krama. Nggih, ngoten niku. Pak Kangko seperti ini sing hebat bukan Pak Kangko, tapi Bapak Ibu dan Mbah Kakung, Mbah Putri yen sing tirakat ngono. Nggih. Kula sing nyanjangi Bapak Sakrun. Mbah Sakrun. Sukron. Nggih, Mbah Sukron. Sukron Suwondo kok Sakrun ora. Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron niku lek kalih kula niku suwayang lho, Pak. Nemen. Nggih. Nemen. Sampai kula kan napa nderek Mbah Sukron niku to teng Blitar to. Kula niku diambungi, Pak. Kula niku badhe bidal teng Hong Kong. Heeh. Lah Mbah Sukron niku badhe nderek lho teng Hong Kong. Lho nek Pengen ngetutne putune dirasa. Saking tresnane karo. Saking tresnane. Iya. Ora negakne awakmu nduk lek lunga adoh-adoh ngono karepe. Nggih. Aku iki apa ora tanggapane gelem ngetutne kowe gawakne tasmu ngono. Alah. Ya. Iya. Rina wangi dadi hati Salam kagem kanca-kanca DKC Nganjuk, Dwijo Kangko Klub Nganjuk, Mas Imam Ambon. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang Nyimak, sugeng ngambal warsa untuk Ndik Niken Salindri, muga-muga tansah pinaringan bagas kewarasan lancar rezekine, amin. Yo. Ya, terus prasaja tur bisa Ya. Digarap campur sari nggih para kanca. Piye carane digarap campur sari kaya campursane Niken Salindri Mayang Kara. Mayang Kara apa Mayang Kara to? Mayangkara niku campur sarine lek jaranane Mayangkara. Masya Allah. Berarti beda ya? Nggih, benten. Mayang Kara campur sari, Mayang Kara Jaranan. jaranan. Kowe ndadi barang ngono nek. Ki engko bengi ndadi ora ki engko? Mboten lho, Pak. Lah napa? Lah mboten enten sajene kok. Oh, sajenmu apa to? Menyan, dupa, duit niku sing penting niku sak juta, Pak. Duite niku. Soale dadine niku demite saking Afrika, Pak. Wah, adoh ya. Mengke saged tenggek-tenggek. Oh, alah apa enek demit kok sajene duit iki. Oh, alah. Ya, yo digarap campur sari, Iya. iramane rada mangkak sithik oleh ngarane. Magak mawon. Oh iya magak. Heeh. Kira lek bangkak. Yo, buka saka keyboard, yo. Neno, ayo ro malah ndelok Niken kaya tau wong ayu ae. Heeh. Yo. Jajal garapan baru ya, engko tiba dangdut, engko dilebokne kelinci ucul ning aransemene cara gamelan Bali ya, Nduk. Nggih, manut, Pak. Oke, siap. Nah, yuk, masuk. Instrumen Bali. Garapane pun saestu. Damel conto Mayangkara niki biasane. Ya wis. Garapane Dwijo Laras niku. Wis to peken, nek sing ngepek kowe wis ora masalah. Napane? Lho, garapane iki lho. Garapan lagu-lagu paling. Lagu-lagu. Heeh. Nggih, nek garapane wayangan nggih. Apa? Benjing nek kula napa gadah bojo dalang ngoten lho, Pak. Oh. Bismillah. Ora, sing kowe kok jujur pengen duwe bojo dalang. Nggih, lek ndelok napa Bu Dwi kalih jenengan niku lho, kula niku remen napa Pak Yok, Pak Yok kalih Bu Kesi, nggih to, langgeng. Terus Pak Kangko kalih Bu Dwi langgeng ngoten lho, Pak. Sik to alasane. Dadi nek dalang terus mari ngono sing nyindeni bojone dhewe nendah ya ayeme ngoten lho, Pak. Heeh, iya. Kan cita-cita. Oh, cita-cita. Ngopo kok milih bojo dalang ngopo? Nggih. Selain pengen tampil bareng sama jane nek tirose mamah iki malah mboten angsal lho, Pak, bojo dalangi. Jarene anu, Pak, lek bojo dalang ki apa bojone akeh ngono, Pak, jare, Pak. Tapi mboten nggih, Bu nggih. Oh, tidak. Lho, tidak semua. Jak itu oknum ngono lho. Oh. Dadi ora kabeh bojone akeh ora. Pak Kangko ya siji. Siji ning kene, siji ning kono. Ora. Guyone ngono, guyone. Pak Cahyo ku tadi ya satu. Nggih, setunggal mawon. Wong bapakmu ya dalang lah ya. Nggih, setunggal niku nggih. Lah ya luar biasa. Ya wis muga-muga lek pengen dadi bojo dalang ya kuat tenan mentale dadi bojo dalang. Dateng napa, Pak? Iya no, dalang ki public figure. Public figure. Lah kula nggih public figure. Ya bener. Nek padha-padha kondange engko gawat lho, bahaya lho. Lah teng napa? Ya kudu saling percaya. Saling percaya. Nek wis nganggo dasar saling percaya dipenuhi dengan kasih sayang, insyaallah nyambut gawe yo penak. Heeh ta? Nggih. Lho kowe ora ngerti karo Bu Dwi to? Nang napa? Mangkat kok omah numpak mobil bareng. Nggih. Tekan kene mau bareng. Berarti mboten sareng rombongan teng jenengan. Munggah panggung bareng, sesuk mulih bareng. Tekan omah iki lho mapan turu bareng. Tangi turu, Nduk. Blas ndak enek sego, tenan kuwi. Ora kok bermasak kok. Wah nggih, capek. Capek no. Yo GoFood no saiki. Beli no. Beli no, dalang kaya. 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 Ah, luar biasa. Iki pamundhute ana anu Madiun Ngawi. Pun to kula niku limbukan full mboten napa-napa, Pak. Soale kula nggih sampai limbukan mawon. Benjing sekolah, Pak. Prei kok. Oh, alasan. Wah, tapuk manuk sisan. Jogja istimewa. Ah, iki dikancani Waranggono kene ya. Nggih, Mbok pilih sing sinten? anu sing anu sapa jenenge kuwi? Niki sing wanita napa sing mboten? Si ora, Mbak, sing gak wanita iki kae lho, Mas, sing mburine sampingan. Heeh. Sing kembar kuwi sapa jenenge Gentari karo Bu Dwi Kurniawati. Lek melek meh mirip ngono ya. Ayo ayo ngadeg-ngadeg kancane anake yo kaya ngapa. Yo. Yo support musik so. Yuk kaya ngapa? Bu Dwi dan Gentari berdiri. Yuk. Ada Madiun Ngawi, ada Jogja Istimewa, ada Gubuk Asmara. Nah, juga apa neh iki mau akeh banget sing nyuwun Lintang Asmara juga ada. Terus Dadi Ati Dewa Tresno, Melati Rinunce, ya Dumes, ya milih ndi? Ayo, akeh banget. Nek nggon Jogja Istimewa kata-katanya diganti kentong istimewa. Nah, mergo kentonge kene iki istimewa banget. Nah, ya. Jogja istimewa ya. Heeh, kentong istimewa ya, kaya apa. Nah, ya garap gamelan plus musik. Ya, heeh, ya, kaya apa. Ya. Para kanca, monggo dipun aturaken lagunipun Kentong kaya dusunku kentong. Ya ora apa-apa sing penting menti kentongane. Ya. Ya luar biasa. Ya, ya. Anu Ken, Pripun, Pak? Sampeyan nek wis ngerti cah ganteng to? Derengi? Alah. Lah bagiku Nanang yo ganteng kok. Heeh. Sak yogane Pak Kangko sing paling ganteng dhewe sing endi aja. Sing endi ya? Sing maskeran niku sinten, Pak? Ya kon buka sih. Ayo maskernya dibuka. Ayo. Sing do maskeran dibuka. Ayo. Sing do maskeran. Iki mergo ada pemilihan. Ayo, ayo, ayo dibuka maskernya. Sing gawe jam iki lho. Endi? Ayo dibuka. Ganteng ora? Kowe apa takon duet karo kuwi gelem ora, Ken? Pun gadah pacar napa dereng, Ken? Urung. Ya isih jomblo. Isih. Ya jal maju kene, Mas. Wes. Tidak usah sebut nama, Nggak biar usah. saya kenalan sendiri. Betul. Wis, ayo, wis rasah loro ati wis, Cung we. Skala hayu we karo awak Niken Salindri. Ya. Mbak Combe iki yang ngeser apa pacare kuwi? Ngesir, nemen. Ya Allah. Cung pe wis entek sawah pirang kedhok nggih torok pisan. Ayo, ayo, ayo Le. Nah, iki. Sini, Mas. Heeh. Piye ganteng ora kan? Hmm? Ganteng ora? Lek teko kaduan ya sik remeng-remeng, Pak. Oh, Jajal iya. lek teko cedekan ketoke kok atiku enggak salah pilih ngono lho, Pak. Oh iya. Ayo ngadeg kok cah bagus. Pancen dia pengrawit Dwijo saiki idolane wong pirang-pirang kok ya. Ya kaya ngono. Wah, pengrawite nom-nom. Heeh, wong tuwek sithik tak pateni kok, Nduk, dadi Jenengan ampun tuwek ya, Pak ya. Urung, masih muda. Ah, tak pilihne, Nduk, lek seneng PN gonen mulih. Heeh, ya. Iya nek sing nyuwun lagon Lintang Asmara lho. Kok Lintang Asmara to, Pak? Lha apa? Sing lagi ngehits to, Pak. Ya engko sing iso apa kuwi? Lamunan atau Lestari ngono lho, Pak. Ya. Ya. Wis iki nek sing dodone mengkap-mengkap iki kan. Oh, wah cemberut. Ayo. Sampeyan kok marah ngono to, Mbak? Sampeyan lho wis duwe bojo. Heeh. Mas Lono. Ya nek ning kene kan kudu duwe bojo siji neh. Ayo neng dhuwur, cah bagus. Di atas. Oh, duwe tekik barang kok. Ya. Yes, Kono kenalan dhewe. Nah. Bangir men. Nak. Ketoke so nek dhewe duwe anak ketoke ayu ya, Mas, ya. Ayo. Bayangne sing adoh sing. Iya, bayangne oleh cita-citae setinggi langit kok. Heeh. Ya. Kenalan. Saliman riyen nggih. Namine sinten? Ampun dredeg to, Mas. Kayak saliman karo presiden wae. Kaya wong buyuten to. Nggih, nami kula Ardi, Mbak. Ardi. Nggih. Ardi, umure pinten? Umure 22. 22. Pun gadah pacar apa dereng? Iki dereng. Kula nggih dereng kok, Mas. Terus Anu, jenengan niku griyane pundi? Kula asli Klaten. Oh, asli Klaten. Saged dalang to? Mboten saged kula. Oh, mboten saged. Idamanku ki dalang apa dalang, Mas. Dadi sampean sok nganu ya, belajar dalang sithik-sithik oh ya. Ora apa-apa, sing penting iso ndalang tok ngono ae wis. Sing penting iso nyekel gunungan tok Iya, wae sing penting wis. iso nyekel. Demen aku wisan. Piye? Piye kan? Masuk ketoke, Pak. Masuk, Pak. Nggih. Nek karo Akbar ganteng iki. Ah. Monggo, Mas. Monggo, monggo. Monggo, monggo, terus, terus. Ben, aku dibully mbok Ben. Aja nyebut-nyebut kuwi ndek enek ning kene kaya disebutno. Ayo. Nek gantenge ya ganteng iki. Lah iya. Tapi nek ah ya wis, monggo, Mas. Napa griyane pundi mau? Klaten. Klaten. Nggih, jenengan kok bagus men to lah. Ngene iki aku malih mati gaya lho, Pak. Lah ngopo kok mati gaya? Arep pekewuh obah saobahe pekewuh harus jaga image, jaga diri supaya dia tuh mau mbek aku ngono lho, Oh Pak. iya. Sing biasanya nih kan Salindry terkenal dengan teriak-teriak dan bengok-bengok, reok gitu, Pak. Hari ini saya menjadi anggun, Pak. Iya, anggun, anggun, anggun. Ah. Gitu, Pak. Ya, Aku ayu gak, Pak? Ayu gak, Pak? Ayu, ayu. Menjadi wanita sepenuhnya. Aku cantik gak? Aku cantik gak? Nggih, cantik nu cewek kok. Iya, cantik. Iya. Sampean suka mbek aku ndak? Yo nembe wae tepung kok mosok wis. Ndak, maksudnya ada rasa-rasa gitu ndak? Nggih belum no. Belum. Mas, lagune anu ae, Mas, pas kibra ngono kae lho, Mas. Pas arep metu. Aja lagu melo ngene iki. Nek saumpama sampean nek saumpama sampean ngono jadi pacarku, sampean mau ndak, Mas? Eh, di gelem kok di duwe elep. Musik, musik, musik lagi. Mau ndak? Masa yang iki gayane, gayane. Disengeni Mbak Cumpe. Wis wis wis, abaikan wae, Mas. Abaikan saja. Wis tuwek, wis tuwek. Masa sampean selerane karo sing tuwek-tuwek wis duwe bojo lho yo. Wis manak lho, Mbak. Mas. Izin Mbak Cumpe sik. Aku lejek perawan. Sengeni Ayo. aku. Izin, izin, Mbak izin, Cumpe izin, sik. izin. Izin. Kuwi gelem karo ora gumantung neng Cungpe. Nah. Mak, izin nggih, Mak, nggih. Ngalah to, Mak. Sedina ae. Sesuk wis ndak melok dwijo aku. Ya ora apa-apa, Nduk. Malam ini milikmu, tapi besok milikku lagi ya. Kalau besok milikmu, berarti seterus selamanya boleh nggak jadi milikku? Mak Compe. Tebusan nganggo elep siji, Nduk. Marai kae enteke wis akeh. Enteke akeh nggih bayar kose kono. Rugi entek pirang-pirang juta nggo Ardi ya. Wes wes wes. Ayo. Kayaknya kita beda keyakinan. Kok iso beda? Aku yakin mau, kamu yakin nggak mau sama aku. Mau wis nek aku tak perintah. Gelem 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 Nanti. gelem gelem gelem. Ardi gelem Adi. Lupakan aku malam ini saja, lupakan aku. Sama Niken saja. Sama Ini kan Niken. jaluk bagian. Lupakan. Nanti aku minta apa nama IG-nya ya, Mas, ya. Siap. Kita DM-DM-an terus kita ijel-ijelan nomor Nomor apa? WhatsApp no. Iya. Masa nomor togel. Terus WA-ne Niken lebokno WA-mu. WA-mu lebokno WA-ne Niken. Ya. Nggih. WA nomor, Pak. Nomor WA. Nggih. Mosok togel. Ayo. Ayo nembang apa? Nembang apa? Lestari bisa? Bisa? Boleh. Oke. Tapi dituntun. Kamu stroke toh? Kan lambemu aja carcor. Lah itu loh dituntun. Mas bareng. Dituntun iki lagune dituntun lambene. Makanya dari tadi kok sikilnya gini-gini, tak kira lek normal, tiba stroke, Pak. Oh enggak ya, Mas, ya? Enggak ya? Capek ya, duduk ya? Nanti tak Duduk aku. pijitin ya. Duduk aku, Mbak. Ndredeg. Duduk. Oh, ndredeg. Ya udah. Ya ora apa-apa, pisanan ndredeg iki wis ora apa-apa. Oh iya. Oh, kakinya dingin banget. Kamu tipes ya? Iya. Lestari. Lestari. Aku minta nadanya dulu, nadanya C. Ah. Apa yang ngarani? Ngeral, ngeral, ngeral. Iya. Ah, iya. Aku pengen nyoba suaranya dia cocok nggak kalau nyanyi Lestari. Kalau enggak ya ganti lagu. Ayo nadane. Eh, siapa? Mas Ardi. Rasa tresna kang sejati. Dari situ dulu aja, dari situ dulu aja. Ayo saya nggawe catatan to, Mas. Iya no. Rasa tresna. Aja dhuwur-dhuwur. B. Iya, B B B B B. Nah, sepiro? Glulung glulung. Rasa tresno kang sejati manggiya lestari, pangitung tembang suci ing semi sajroning sepi cahyamu amat. Sik, Mas, Mas, Mas. Sik, sik. Oh, ngene, Pak, ngene. Kadya kembang ati. Ayo, ayo. Yes. Tangane wae wis keder. Ngene yo. Apa gulune keder, mosok gulune njaluk tak goceli barang. Yang hafal aja. Lamunan ya, bisa? Apa yang apa? Ya wes Mas Kumambang wae, Mas. Yes kuwi wae kok karo maca ya ora apa-apa. Lamunan aja, lamunan. Oh, aja. Lamunan. Pindah ah ah Ayo. pasang gitu. Gitu, Pak. Oke. Yang ada sekop-sekopnya. Ah, iya. Nadanya dicoba dulu nanti Masnya ndak. Kalau aku setinggi apapun bisa. Sepiro aja? Ya. Pindah. Wah, cocok, cocok karek golek dina. Elah. Ya ngene. Dina kon njaluk nomor sik, Pak. Oh iya, Selasa kliwat. Ya, ya lamunan ya kayak apa? Ya, ayo Ardi dan Niken Salindri. Boleh. Kenapa itu kok gini-gini itu kenapa? Itu karena takut, apa kedinginan, apa nervous, apa sampean nyawang aku iku koyo bidadari apa koyo buta sih, Mas? Aku ki ngewel, Mbak. Ndenya apa? Demam panggung. Oh, demam panggung, berarti gak demam mergo aku. Mboten. Ayo Radi. Cantik, Pak. Cantik ya? Cantik. Wis wis koyo seleramu, Gong Mas. Di Ardi. Dalem, Pak. LP anyar. Second no, Pak. Oh, saya kenal. Mboten mboten mboten. Ya, Pun ya, Pak. Terima kasih, Ye, terima kasih Mas Ardi. Jangan lupa nanti ya. Kita tiap malam bisa VC, Iya. VCS. Eh, apa kuwi? Video call sholat, Pak, sholawat. Oh iya, selawat. Oh. Video call seni. Iya, video call syariah. Kita saling-saling orang seninya, Pak. Iya, saling ngraketake pas seduluran ya. Mm-mm. Heeh, iya, oke. Heeh. Makasih ya sayang, I love you. Ya, iki Aku dadi wong wedok ngetek rumah aku. ora apa-apa. Oh, ndak apa-apa ya, Pak. Agresif kok. Agresif. Lah mbiyen sing ngetek iki malah bumu iki lho timbang aku. Dilirik. Heeh. Iki lek ra diaturke engko ndak didukani. Mamundut Nggih. saka Pak Kepala Desa karo Pak apa iki? Dewan Suprapto. Napa, Pak? Ana Madiun Ngawi karo Gubuk Asmara. Diaturke pisan ya. Nggih, mboten duet kalian jenengan. Gak, aku tuwek kok duet karo cah cilik-cilik. Duet kuwi karo Cungping kuwi pas sak umuran. Nenek-nenek ya. Karo sapa jenenge? Hana karo si anu. Dita karo si sapa iki? Lah kok ayu-ayu to, Pak, malah Usah. aku kalah saing. Ora, ora. Kamu tetap menjelo bersinar. Ya, coba ayo jumeneng ngadeg. Nah, ayo si Uca sapa jenenge kuwi? Hana karo Mbak Dita. Apa? Pak, ngapunten, niki enten woro-woro minta tolong, saya kehilangan kunci motor Scoopy. Ada gantolan dompet coklat, di dalam dompet ada STNK. Dusun Pengkol. Dusun Pengkol, Ngrami, Sukomoro. Niki, Pak. Wah, ya. Kehilangan kunci motor Monggo Scoopy. sing manggihaken. Ada gantolan dompet warna coklat, di dalamnya ada STNK-nya. Oh ya, monggo sing manggihaken dipun paringan dhateng Pak Wong mangke saged ngubungi. Sing dipentingnya STNK-ne nggih, Mbak, nggih. Nek mengke nek duwite ilang nggih ampun. Ora enek duwite kok enek STNK Oh tok. iya wis. Heeh, ya iki Mbak Uca iki ya si isi kuliah. Kuliah ya, Nduk? Nggih, Semester kuliah. piro? Semester sekawan, Bapak. Papat. Nggih. Ya. Anak semester piro? Sak menika semester 6, Pak. 6. Nggih. Alus meneh, Mbak. Lho. Lah pripun? Jawa Tengah. Ngono wi lek alus-alus ki nggarai anu, apa jenenge, lek ndek bojone sampean dikasari arep bojone sampean lho. Mboten. Dadi wong wedok iki sing tegas kayak Niken. Jenengan aja. Wong lanang macem-macem to Bojone aku. apa macem-macem bacok cengele ngono, Pak. Jenengan ajari nggih, Mbak. Jangan, jangan. Nek iso ya kalem ya to, Pak. Oh iya. Sing wedok panggah bekti marang sing wong Heeh, lanang. iya. Gitu, Pak. Heeh. Ya sok kasar sok halus ora mesti. Heeh, ya. Mbak Hana ki semester 6. Besok sirmu kuliah. Sekolah Pengisi, ning Pak. Solo. Isi no, nggih no. Oh iya wis. Tenane. Yakin, yakin, Pak. Nggih, yakin, Pak. Oh, iya, heeh. Asline mbiyen cita-citane SMKI. Heeh. Ning kan nggih tebih ngoten lho, Pak. Adoh. Lek nek SMK kan mamang ngoten lho, Pak, lek mamah kalih ayah. Nek kuliahe nggih insyaallah. Wis dewasa kan los sisan ya. Heeh. Nggih. Mbak Dina, an Mbak Dina. Nggih Mbak kula Dita. tak tilem griyane jenengan mawon nggih, Pak. Wis ora apa-apa kok karo Jendra. Piye to ki? Oh karo Tata ding kok karo Jendra. Lali aku. Karo Tata, heeh ya. So insyaallah tanggal 12 ketemu karo Tata nduk kene Nggih, Jawa Tengah. alhamdulillah teng Siwalan nggih. Heeh, Siwalan. Heeh, ya. Mbak Lagune Dita. apa? Napa Madin Ngawi lagune? apa Gubuk Asmara? Heeh. Oh, cowok cewek nano Gubuk Asmara wae. Nggih. Diaturke. Nah, ya. Kaya apa? Yuk diaturke. Monggo, Cok, genti gamelan plus musik. Yo, ngedang jaipong. Yuk, dados. Pak Pari Sugiono, terima kasih masih hadir di lokasi. Pak Miswanto BWKD, Pak Nuwun. Mas Joko Kedung Malang, siap. FPC Mas Aji, Indonesia. Sosi Jeman. RT Parimun, ya. Mas Agus RH. Ayo Mas, mau mana nih? Mau kasih Den, banter iki. Buka. Ken, Dalem. Awakmu entuk salam. Saking? Iki saking Mbak Santi, Mbak Iin Jakarta. Oh, nggih, Mami Santi niku. Mami Santi. Oh, nggih, siwalan. Assalamualaikum, sugeng dalu Om, masih ikut. Wah, seru sekali malam hari ini. Salam buat Nduk Niken. Nggih, salam balik Mami, sehat selalu sampai ketemu di tanggal 12. Tanggal 12. Iya. Nah, iki uga penggemar beratmu sing ning Jawa Tengah. Siapa itu? Putra Sinuwun Kraton Surakarta. Sapa? Mesti Gusti Benowo. Lah, Gusti Benowo apa? Iya. Lah iki lho piyayi anu Gustine WA aku sip top gayeng. Musuh apa ki mungsuh kok Niken ya ngoplok to Mas. Lah iya, Ardi sing ngoplok mengkarepe. Pancen ya Niken musuhe iki ya Gusti Benowo kok asline. Iya. Salam kagem sedaya Niken. Salam nggih. balik Pak Benowo. Heeh, mirsani teng YouTube kae lho, ning kamera kae lho, kamera kae lho. Nggih. Halo Pak Benowo. Ya, jangan lupa nanti tanggal 12 Pak Benowo, saya ke Solo Pak Benowo. Iya Pak Benowo. Ya, Gusti Pangeran Haryo Benowo. R R. Oh, RA Niken Salindri. RA ki apa? Raden Ayu. Rumah. Hah? Rumah Rumah? aneh asu. Iya, Raden Ayu Niken Salindri. Ah, ah. Mas Dimas Niken Salindri. Ya, heeh, heeh. Nggih. Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Benowo. Nek aku Gusti nyuwun ngapura. Nggih. Sehat selalu, Nduk Cahyu nggih tanggal 12 ketemu nggih. Siap. Yuk, lanjut. Yuk. Catatan sajroning ati. Dadi saya berarti. Aku dewe dadi garwa. Gubuk asmara. Lenggase, nggih. Lenggase ya, Nduk, Ken. Nggih. Oh, sambung gara-gara tak ngramuke lakon sithik. Ya, ya. Ah, ngesokke dawuh. Ah, engko dipolke nggon gara-gara. Ya, ya. Ngesokke dawuh. Heeh, ya. Kalau Nduk sawangan mendung mentiung kaya gawe payung. Heeh, ya. Pak Lurah pamundhutipun kula aturaken gara-gara Madiun Ngawi. Guming siring mangsa kala, dina dadi sasi. Sasi dadi taun, taun dadi windu. Genep triwindu yuswane nenggih Sang Jabang Tetuka yuri Sang Gatotkaca. Puswancine anambut silaning akrami risang Gatotkaca.